Allah Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhtar sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi. Sallallahu baina wa ummatina wa ajdatina wa jaddatina wa syayikhina wa syayikhina. Wa khususan ila Syai'ulillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'anallahu ta'ala bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Tasim bahas tentang najis macam-macam najis sama bagaimana cara menghilangkan najis itu. Bismillahirrahmanirrahim. Najasatu lan utawi najis iku salah satu aksamin telu biro-biro bagian. Najis itu ada 3 macam atau 3 bagian. Mukhaffafatun suwiji najis mukhaffafa wa mughalladatun lan najis mughalladah wa mutawassitatun lan telu najis mutawassitah. Mukhaffafa, mughalladah, mutawassitah. Berarti mukhaffafa itu najis yang ringan, mughalladah itu najis yang berat, mutawassitah itu najis yang tengah-tengah. Nggih. Fal mukhaffafatu. Nah niki yang pertama mukhaffafa nggih. Fal mukhaffafatu mongko utawi hadis mukhaffafa iku baulus sobiyyi, pipise bocah cilik. Alladzi lam yat'am kang ora mangan sapa as-sobi ghairul labani ing sakliyane susu. Maksudnya susu niki asi nggih, senes susune wedhus nggih, ampe susune menungso, susune ibune. Walam yablugh lan ora temukan apa as-sobi sapa as-sobi al-haulaini ing 2 tahun. Di usianya belum sampai 2 tahun, yang dimakan hanya susu. Nah, kalau misalnya usianya 1 tahun sudah makan bubur ayam lah niku wis mboten mukhaffafa malih dadi mutawassithah. Nggih. Nggih. Dan umure sik setahun kok mangan spaghetti. Misalnya ngoten nggih niku mboten mutawassithah malih. Nggih. Mboten apa mboten mukhaffafa malih, ngapunten mboten mukhaffafa malih tapi mlebu tengene mutawassithah. Lah carane nyuci pripun cara nyucenine? Wayat durulan bisa dadi suci apa mahalluha panggonane najis mukhaffafa birosil ma iklawan nyipratake banyu. Jadi cukup diciprati banyu ngoten niku suci. Alaihi ing atase mahalluha. Jadi panggonane najis mukhaffafa niku nggih cara mensucikannya hanya diciprati banyu ngoten mawon cukup. Mboten usah digebur mboten napa-napa diciprati. Nggih. Wal mughalladzatu lan utawi mughalladah, tapi khusus baulus sobi nggih. Baulus sobi nggih, khusus pipise. Kalau BAB-nya tetap masuk dalam kategori najis mutawassithah. Ngoten. Wal mughalladzatu lan utawi najis mughalladah iku najasatul kalbi, najise anjing. Wal hinjiri lan celeng. Wa far'i ahadihima lan anak salah suwijine kalep lan celeng. Nah, itu mughalladah. Wala yaduru lan ora bisa dadi suci apa mahalluha panggonane najis mughalladah illa kejaba bighaslihi kelawan nggih basuh mahalluha sab'a marratin nggih kelawan 7 pira-pira ambalan ihdahunna utawi salah suwijine sab'a marrat iku mamzujatun den campur biturabi kelawan lebu atau huri kang suci. Najis mughalladah itu adalah najis karena disebabkan jilatan anjing atau celeng. Ya. Cara mensucikannya adalah dibasuh dengan air 7 kali. Salah satu basuhan itu menggunakan debu. Lah basuhan yang mana yang dicampur dengan debu ini bebas.
Boleh di awal, boleh di tengah, boleh di akhir. Tapi nek tengah akhir kan mungkin cok kotor nggih. Nah, berarti ning tengah. Ya, boleh di mana saja. Itu mboten ming teng awak. Jadi misalnya kok ana griyane jenengan misalnya, tapi muga-muga mboten nonton teng mriki nggih bangsa segawon nggih. Misalnya ana omah jenengan ana segawon niku. Kirik-kirik. Melaku-melaku. Nggih, nek kondisinya dia itu kering maka tidak najis. Paham nggih? Jadi najisnya anjing itu dalam keadaan basah. Nggih, utawa jilatannya. Jadi nek dilati. Nggih, lha saiki ana pertanyaan. Ana wong salat, ana asu dilati sikile, iki batal ta mboten? Batal. Mboten nggih, soalé sikile grike. Nah, niki butuh kecerdasan jawab ngoten-ngoten niku. Mbayangke lha iki ana wong salat, ana asu jilati sikile. Yo sikile sapa sik? Aja dijawab batal sik. Ngoten nggih, pun. Jadi cara mensucikannya seperti itu, gitu. Wal mutawassitatu lan utawi najis mutawassita iku baqiyatun najasati segarine pira-pira najis. Berarti maceme najis mutawassita niki kuwatah. Karena terbatas kalau mukhaffafa itu air seninya bayi yang masih kecil belum makan kecuali air susu ibu dan belum sampai usianya 2 tahun. Kalau mughalladz itu adalah najis yang disebabkan karena jilatan anjing maupun khinzir atau sentuhan dengan anjing atau khinzir yang basah ngoten nggih, gampangane ngoten. Terus kalau yang mutawassito itu pokoknya najis yang lain itu masuk dalam kategori mutawassito. Najis yang lain itu masuk dalam kategori mutawassito. Jadi lebih banyak. Wayat durulan jadi suci apa mahalluha panggonane mutawassita bijaroyanil ma'i kelawan nglakokake banyu alaihi ing atase mutawassita marratan kelawan ambalan wahidatan kang siji. Nggih, wa mahallul iktifa ilan utawi panggonane ngalap cukup bima kelawan perkara dzikira kang wis den sebutake apa ma fi salasatil aqsami ing dalem telu pira-pira bagian iku illam yakun lamun ora ana lin najasati marang najis apa jirmun teles-telesan wala taqmunan napa rasa wala launun nan ora werna wala rihun nan ora mambu. Jadi kalau najis mutawassito itu cukup dengan menyiramkan air sekali saja. Ya, hanya saja kalau memang najis itu tidak ada bekasnya. Ini ono bekasi misalnya ono teles-telese, ono rasane, ono mambune, ono wernane. Mongko niku kudu diilangi sik. Diilangi sik nembe disiram. Mboten kenging kok terus ning kono telek ayam terus langsung disiram. Mboten kenging, tapi kudu dijogok sik, diresiki digaringke, sekiranya itu tidak ada bekas-bekasnya, maka saat itulah kemudian disiram. Tapi untuk menyatakan ono rasane barang nggih mboten usah dadak didilat. Nek nung gilati. Ya malah najis kabeh ya. Mboten usah dirasake temenanan ngono jenengan terus mungkin nerimone lugu ngoten niku sih. Wah, berarti kudu ora ono rasane iki. Berarti dirasake sik. Nah, niku mboten ngoten. Wa iyalan utawi salah satu aksam iku al musammatu danarani bil hukmiyati kelawan najis hukmiyah. Kalau najis itu tidak ada wujud tokmunnya, tidak ada launnya, warnanya tidak ada, rasanya tidak ada, baunya tidak ada, itu namanya najis hukmiyah. Ada deh. Tapi kalau najis itu ada, nyatanya ada, warnanya ada, baunya ada, itu namanya najis ainiyah. Nggih, jadi najisnya wonten sing hukmiyah, ana sing ainiyah. Sing hukmiyah niku berarti mboten enten wujude nyata ana warna dan seterusnya. Nggih. Misale ngaten iki misale. Napa contone sing hukmiyah niki kira-kira? Nggih, ana asu jilat teng panggonan niku kan kadang-kadang mboten terdetek to. Rasanya apa, baunya apa, warnanya apa, wong gak ada warnanya. Maka itu mughalladza tapi hukmiyah.
Gitu. Meskipun caranya juga masih tetap dengan awal tadi, ketika membersihkan najis yang mughalladh harus 7 kali, salah satunya dengan debu. Ya. Tapi kalau sudah meninggalkan bekas, bekasnya dihilangkan terlebih dahulu. Ya ono wernane. Nggih. Misale kotoran ayam itu kan ada warnanya toh. Gitu. Ono wujud itu berarti masuk ke dalam najis yang ainiyah. Ya kan? Berarti harus dihilangkan semua dulu sampai dikira-kirakan bahwa rasanya itu adalah sudah hilang, dikira-kirakan. Mboten kudu dirasake temenanan kaya wau nggih. Pun. Fa in kana la hadzalika fa in kana mongkon lamun ana laha iku kaduwe salah satu aksam apa dzalika mengkono-mengkono. Napa? Jirmun wa ta'mun wa launun wa rihun. Jadi ini misalnya najis niku wonten rasane, wonten wernane, wonten mambune, watu samalan den arani bil ainiyah kelawan najis ainiyah. Fala taduru mongko ora bisa suci apa najis bima kelawan perkara dzukira kang den sebutake apa ma illa kejaba ba'da zawalil jirmi nggih sakwise ilange teles-teles awil wasfi utawa sifatnya sudah hilang baru kemudian bisa jadi dikatakan sebagai suci ya. Jadi kalau najis ainiyah itu sifat-sifat itu sudah harus hilang terlebih dahulu baru kemudian disiram itu baru dikatakan sebagai suci atau bisa suci. Fa in ta'adzara mongko lamun angel nggih apa zawalul launi ilange werna awirihi utawa ambu ufiya mongko den makfu andu saking napa saking ma wa yu'fa 'anil najasati. Jadi begini, kalau misalnya kok warna najisnya itu susah untuk dihilangkan, maka itu dimakfu. Dimakfu itu ya enggak masalah, dihukumi mboten napa-napa. Najis sing angel ilang ini napa nggih? Contone mambune ini. Najise napa kira-kira? Kaya gak tahu kenal barang najis. Napa, Pak? Darah itu warnanya sok angel nggih. Itu kalau memang susah tenggene kelambi kok dihilangi angel dimakfu. Ngaten lho. Nggih. Berarti kan labetnya masih, bekasnya masih gitu loh. Tidak bisa hilang sepenuhnya maka enggak apa-apa. Dimakfu. Mboten kok terus kelambine kudu disuwek. Nah, niku jenenge memahami agama kanthi kenemenan. Pun nggih. Wa yu'falan den ma'fu anin najasati saking najis allati la yaraha kang ora den tinggal kan ora ningali ha ing najasa apa albasaru peninggal almuqtadiru kang sedengan. Jadi kalau misalnya ada najis kok tidak bisa dilihat dengan mata yang sehat. Maksudnya mata yang sehat ini mboten basane Jawa trahum nggih. Trahum niku napa? Min. Nah, maka dimakfu itu. Dimakfu. Enggak apa-apa. Wa yu'falan den ngapura andami nafsi saking gedhe awak dhewe ne wong. Nggih. Wa ini sahalanan senajan berubah apa damu nafsihi qaihan dadi nanah qalilan kang sithik kana ana apa qaih au kathiran utawa akeh. Nggih, niku dimakfu. Jadi ngeten, misale jenengan nanahan. Nggih. Nek wis gedhe ngeten iki jarang nanah nggih. Cilik ngoten kan gatel nganti terus dadi nanah. Getih niku kan akhirnya dadi nanah to, Pak. Gitu? Terus kok nanahe niku napa? Bocor. Jeblok ngenani niki nggih dimakfu niki. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Nggih. Kok yakin men semut to niki. Kula khawatir niku pas poso-poso ngeten terus cangkem kelebonan semut ngoten. Terus mlebu ya batal to niku. Wis ra enak mlebu niku. Kelebonan sate mboten napa-napa. Ning kelebonan semut ya. Nggih. Pun. Jadi sithik nampa kata gitu. Niku sumbere saking awake dhewe niku mboten masalah. Nggih. Ini istahala qaihan qalilan au katsiran. Ladamil hariji minal manabit
minal manafid ladami al khariji dudu getih al khariji kang metu minal manafidi saking pira-pira panggonan utawa lobang kala ini kaya dene mripat wala anfilan irung wala udune ini lan kuping. Jadi nek getih niku metune saka irung berarti apa? Mimisan. Metu saka mripat berarti mripatnya mengeluarkan darah. Misalnya napa nggih kelilipan besi. Lho nggih saged biji besi maksudnya. Biji besi ning mburine truk ngangkut besi gitu, kelilipan biji besi. Diucek-ucek getehen. Lah niki najis. Karena ini termasuk manfaat atau tempat keluarnya sesuatu dari tubuh kita kan, telinga, hidung gitu kan. Ya, maka najis itu. Najis artinya tidak dimaafkan itu, harus disucikan. Ngoten nggih. Paham niki nggih, paham nggih. Wal kharijilan gedhe kang metu bi fi'lihi kelawan tumindake wong. Maksudnya bi fi'li disengaja. Getih tapi metune disengaja. Ana getih sing mboten disengaja. Misalnya jenengan kok luka sithik ngoten nggih terus metu getih niku dimakfu. Tapi nek disengaja. Nggih. Sengaja iku misale napa? Nyoba gaman. Gitu. Metu getih lha niki. Niki gak dimau nek niki soalnya ini disengaja. Nggih sengaja. Oh ngeten nggih. Wal mujawiz lan perkara kang nglewati mahallahu ing panggonane getih. Contone napa? Luka niku kan wonten sing ming netes tok. Nek kok netes napa? Misale jenengan luka, jenengan kukur niku kan terus getehen to. Nggih to? Nek getehen niku sampai tidak keluar dari tempat keluarnya darah itu tidak melewati itu dimakfu. Tapi ketika sudah melewati, berarti kan mengucur darah itu, maka itu tidak dimakfu. Ngoten nggih, gambarane kados ngoten. Pun fa innahu yu'fa an qalilihi. Cuman hanya saja darah yang melewati dari yang keluar dari tubuh kita, nggih, fa innahu mongko setune gedhe iku yu'faden ngapura dan makfu an qalilihi saking sithike gedhe sing melewati saka panggonan iku, nggih to? Duna kasirihi dudu akeh gedhe. Nek sithik berarti dimakfu, tapi nek kata mboten dimakfu. Itu untuk darah yang melewati tempat keluarnya darah. Tatu nek manggon iki berarti dimakfu. Tapi nek melewati tempat sing tatu niki nek kata di mboten dimakfu, tapi nek sithik dimakfu. Mafhum nggih? Dadi jenengan nek duwe lara gatel. Nah, toh wong iku kabeh tahu gatelen. Sing gak tahu gatelen niku gatelen kabeh. Lho kok dikukur metu getehe. Nek geteh niku sekirane mboten mengucur dimakfu. Kadang kan dhewe niki mboten kerasa to. Sarungan ngene iki kadang kukur buak coba dibuka. Loh, kok getehan niku dimakfu. Artinya itu tidak dianggap sebagai satu yang najis. Mafhum ngene iki nggih dipahami nggih. Pun. Jadi mboten usah nganu. Mboten usah ketat angel nggone. Ini ketat angel nggih. Niki contoh-contone ngoten. Jadi kudu dititeni niki. Wal khariji lan getih kang metu min ma'danin najasati saking panggonane metune najis. Kal masanati kaya dene masanan niku kandung kemih. Nggih, kandung kemih. Ngertos kandung kemih nggih. Kantonge pipis nih kandung kemih nggih. Ana getih kok metu saka kono nggih najis. Najis niku. Wa mahallil ghaiti lan panggonan BAB niku nggih najis. Bangunane BAB. Mboten toilete tapi mau panggonan BAB lho kok ana toilet iki piye? Maksudnya panggonan metune BAB-ne wong niku. Nggih. Fala yu'fa mongko ora den ngapura andu saking perkara kang metu gitu aslan hal babar blas. Berarti ini mboten getih tok niki, berarti apa yang keluar dari kubul maupun dubur itu semuanya hukumnya najis, tidak ada sedikit pun yang dimakfu. Pipis sithik ya padha wae karo pipis akeh hukumnya najis.
Pipis sithik niku napa? Nggih saged mawon to wong niku kadang krana nahan pipis terus sakure metu sak tetes tes. Lha niku najis. Metu saka dalan mburi kok sithik nggih tetep najis. Ngoten nggih. Lah metune wis mboten usah terus-terus nggih mun ngoten mono. Wa mithlulan sepadane al-haris iku al-muhtal itu perkara kan campur bi ajnabiyin kelawan perkara kang liya. Artinya najis yang bercampur dengan benda lain itu juga hukumnya najis yang tidak bisa dimakfu. Wadamul kalbilan getine asu wal khinjir lan khinjir. Niku nggih semuanya juga tidak dimakfu. Wa yufalan den ngapura angkoli lidami geri saking sitike getine wong liya. Koncone jenengan kok gudiken metu getihe terus jenengan senggolan getihe nempel teng ngene jenengan. Niku nek sithik dimakfu. Paham nggih? Tapi nek akeh mboten dimakfu. Walau istahala qaihan lan senajan berubah malih apa getih qaihan lawan apa? Nanah. Ya sama halnya. Kalau sudah berubah dengan nanah, jenengan senggolan kali koncone kena nanane koncone niku dimakfu. Wa yufalan den ngapura angkasiri daminah wil baraghisi. Saking akae getihe umpamane tengu napa tengu? Kutu. Nggih kutu. Kutu. Jadi kalau ada kutu kok berdarah. Ya krana kutu niki gak duwe perban. Getian jenengan ceblek ngatene getihe teng ngriki, monggo niki dimakfu. Mboten napa-napa. Nek gak sengaja maksude. Nah, nek gak sengaja. Sebab nek sengaja niki didelok, nek sithik nggih dimakfu, nek kathah mboten dimakfu. Nah, nyamuk termasuk. Jadi ya misalnya jenengan turu ana tengu teng ngriki getien. Ya kalau gak duwe perban niku wae. Ngenani awake jenengan iki kathah napa mboten dimakfu. Karena tidak dengan kesengajaan orang itu. Gitu? Bon, saya awil wal qamli lan tuma. Tuma iki basa Indonesia tuma. Sekarang diganti ang ngoten sih. Angel-angel gitu. Wal baudilan nyamuk. Malam yakun selagine ora ana apa getih iku bi fi'lihi kelawan tumindake wong, kelawan perlakuan orang. Jadi ini misalnya nyamuk kok diceblek ngeten iki. Nggih. Nek iki kok akeh niku hukume benten malih. Ngoten lho. Tapi kalau sengaja nyamuk nggih, nyamuk terus ketembak ngoten nggih. Fikih niku memang perlu dengan ini tasawuf, Pak. Saya itu perlu dengan membayangkan iki kaya ngopo wujude ngoten. Soalnya itu mboten. Mula ulama-ulama fikih itu cerdas-cerdas. Karena apa? Progres. Apa yang belum terjadi itu sudah difikirkan oleh ulama-ulama fikih. Jenengan golek dalile tuku online, ya, jenengan transaksi online itu ulama fikih sudah membahas tentang hal itu meskipun tidak dengan menggunakan bahasa online. Ini termasuk ini iki. Oke. Wong jarane ngoten napa? Masalah-masalah yang dulu itu belum ada itu terus kemudian para ulama telah mengandaikan. Ya, dan itu ulama-ulama di sini waskita. Mula bahasanya fikih itu idza, lau. Itu artinya kan jika begini maka begini, jika begini maka begini. Seperti yang kita baca hari ini kan kalau sengaja orang itu nemplok nyamuk terus nyamuknya getehen, niki hukumnya berbeda dengan nyamuk kok getihin jenengan tanpa panjenengan ceblek. Niki nek gedhe akeh senajan kata tapi nek karepe nyamuke dhewe. Ini mboten masalah. Paham nggih? Tapi nek diceblek niki hukumnya beda. Fa in kana mongko lamun ana apa kasirudam iku bi fi'lihi. Fa in kana mongko lamun ana apa getih iku bi fi'li kelawan tumindake wong, ufiya mongko den makfu an qalilihi saking sithike getih fakot mongko tok.
Artinya kalau seandainya darah itu dari nyamuk, dari tumo, dari napa? Setunggal apa? Kutu. Jenengan ceblek kok ana gethihe. Niki nek sithik dimakfu. Tapi nek diceblek krana nyamuk niki lemu ginuk-ginuk. Nah, diceblek plek kok gethihe kathah. Mongko niki mboten dimakfu. Lah ukurane sithik kali kathah niki napa? Nah niki keterangane. Wa malan utawi perkara ada kang nganggep hu ing ma apa al urfu kebiasaan niku kathiron ing akeh fa huwa kathirun mongko utawi ma iku kathirun. Kelewatan nggih Mas. Wal marja'ulan utawi nggone bali fil qillati ing dalem sithik wal kathrati lan akeh iku al urfu kebiasaan. Artinya begini, untuk menyatakan apakah darah itu sedikit atau banyak itu dikembalikan kepada uruf. Orang mengatakan itu kira-kira banyak apa sedikit. Contohnya kayak sarung bolong, Mbak. Sarung jenengan salat. Wong nek nalikane salat kan kudu nutupi aurat toh. Lah dilala wong niki prokok. Wong nek ngerokok niku kan kadang pletikane geni niku kan cok ngenani sarung, cok ngenani celana. Lah pas salat delok sarunge bolong. Lah iki kira-kira mlebune bolong niki sithik apa akeh? Nek uruf mengatakan bahwa itu sedikit, tidak masalah. Tapi nek kira bolongan ini ku ketok, mboten kepletikan tapi dibolongi ambek rokok ngoten nggih. Lah niki mlebune ning nggone gede. Nah, jadi kembalinya atau yang jadikan ukuran itu adalah uruf atau kebiasaan masyarakat setempat yang mengatakan apa. Dalam adatnya itu sithik apa gede apa sithik apa akeh ngoten. Termasuk ini. Fama mongko utawi perkara ada kang ngitung hu ing ma apa al urfu qalilan ing sithik fa huwa qalilun mongko utawi ma iku qalilun sithik wa malan utawi perkara ada kang ngitung hu ing ma apa al urfu ing kathiran ing akeh fa huwa mongko utawi ma iku kathirun akeh. Mohon nggih paham gini nggih mun clear niki masalah najis kali carane ngilangi najis. Lah niku nek najis misale teng kados napa kemarin yang sudah saya sampaikan kok ono ning untu nggih kudu diilangi. Jadi nek urusan najis iki perkara sing mlebu tenggene batin niku ya dihukumi kaya dene dhahir. Sehingga kalau gusine iki getien niku nggih najis. Kan biasa ta ngoten niku nek dhewe niki kadang nek napa ngoten selilitan ngoten terus metu getahe. Nggih. Bukan niku mlebu tenggene najis, kudu diresiki. Carane ngresiki kados wingi sing kula matur niku salah satunya dengan kemu. Nggih. Wala yadurul lan ora dadi suci apa sayun suwi-wiji min najasil aini saking najise benda. Ana apa? Benda barang. Bendoi bahasa Indonesia. Barang. Illa kejaba juludal maitati bira-bira kulite bangkai idan dabarot nalikane den sama. Nah, ini tentang hukum sama ini. Ya. Jadi kulitnya bangkai itu ya. Begini sebentar. Najisul ain niku tidak bisa disucikan kecuali kulitnya bangkai. Bangkai saja itu selain kulit anjing dan khinzir. Misalnya jenengan ning sawah, ning hutan nemu macan. Oke, jenengan tembak terus macane mati. Gitu. Terus kulitnya jenengan manfaatke. Nggih, disamak terlebih dahulu terus kemudian dienggo kelambi. Wah, kelambine saka kulit macan, no medeni to niku. Nggih, utawa dadi dompet, utawa dadi tas. Kulite ula itu bisa dimanfaatkan dengan cara disamak. Tapi tidak boleh dimakan ya. Jadi sesuatu yang menjadi suci itu belum tentu bisa dikonsumsi. Engko terus kesimpulannya wah berarti nek ngono iso dadi suci iso dipangan. Oh ndak. Ndak. Ono sapi ketabrak truk. Misalnya, sapi ketabrak truk niki kan dadi bangkai to, Pak. Wong mboten disembelih. Kejaba nek menawi ketabrak isih megap-megap terus jenengan pas gawa pisau. Wah, beneran niki. 19 mati lah niku mboten dadi bangkai iso dimanfaatke. Tapi kalau sapi itu ketabrak langsung koit. Ya.
itu hukumnya bangkai. Nggih, niki sebute melu ngomong kita ngene mikir nih. Ning dhewe mboten paham mawon jane melu ngomong iki. Jadi tekan pundi wong? Sapi. Sapi ketabrak niku saged dimanfaatke kulite. Senajan hukumnya batang to. Nek batang kan najis. Lah perkara sing najis ngeten niki saged dipun manfaatke carane pripun? Disamak sehingga kulitnya nanti bisa dimanfaatkan, tapi tidak boleh dikonsumsi. Tidak boleh dikonsumsi. Ya, karena ini juga dulu pernah terjadi pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada masa Rasul niku enten sahabat matur lha niku kok enten hayawan pejah niku pripun niku lah ya wis dijogo dimanfaatke. Caranya bagaimana? Disamak. Lah carane nyamak niki bisa dengan menggunakan zat nek cara kitab niku nganggo godhong widara. Godhong widara niku godhong napa Mas? Sampeyan wis tau ngerti Mas? Dereng ngerti kula nggih dereng ngerti. Tapi iso diganti kalau niki perkara sing sepet pokoknya. Nah, itu yang tahu itu yang biasa jasa nyamak kulit itu lho, Pak. Nah, niku. Jadi fudulah atau sisa-sisa lemak yang ada di hayawan itu diambil, ya kan, dengan proses tertentu kemudian disucikan, maka saat itulah disamak suci. Ya, fungsinya kan supaya mempertahankan kulit itu salah satunya. Kulitnya sehingga menjadi tidak gampang rusak. Kalau nggak disamak itu nanti akan menjadi rusak. Ya, mula riyen rumah kita itu dulu orang-orang tua, ya, mungkin di daerah-daerah kita itu kan ada orang terus omahe ono gambar napa? Ndase napa, Pak? Kijang. Nah, kan? Disamak niku nggak masalah. Terus ono gambarin apa malih. Itu kalau prosesnya proses sama itu enggak masalah, tidak najis, itu menjadi suci. Malah kiai-kiai dulu itu kan alase niku alase lenggahene nalikane mulang ngaji kan wah macan. Ngono kan santri ini wedi kabeh niku nek ndelok kiai ini kok alase lungguhe macan niki gitu. Ketok medeni niku sih gitu. Waduh kiai ini sekti niki kan ngoten nggih. Macan wae wedi kok padahal wis. Pun nggih. Itu enggak apa-apa, selain khinjir dan kalep. Kalau disamak boleh. Ono kucing mati terus dengan lulangi disamak gitu, terus jadi dompet kulit kucing. Ini kulit ayam nggih angel lho dompet kulit ayam. Hewan, ya. Wal khamru lan khamr. Khamr itu bisa jadi suci. Idzan qalabat nalikane berubah apa khamr khallan ing cukak binafsiha kelawan awak dhewe khamr. Ini khamr yang fermentasi loh ya. Kalau di Tuban itu ada yang namanya legen loh. Legen itu halal. Okay. Tapi kalau sudah berubah menjadi arak, arak ini kan berarti memabukkan, itu haram. Tapi kalau dibiarkan nanti berubah menjadi cuka, maka itu menjadi halal. Nah, ini keren gini nggih. Nggih. Jadi ono tua, ono apa wonten legen, wonten arak, wonten cuka. Nggih. Jenengan nek pengin ngertos niku teng Tuban, itu sak dalan-dalan akeh wong dodol legen. Tuban Jawa Timur niku. Nggih. Legen niku nggih macam-macam. Legen sing temenanan niku enak, Pak. Tapi nek legen sing apa namanya? Rodo-rodo gak jelas niku mambune kaya kelek Cina. Lho nggih saestu kula tahu kok ngono. Masyaallah kok kaya ngene rasane. Kula akhire no. Gitu. Tapi ketika saya ada teman itu dari Lamongan bawa legen itu masih enak niku, masya Allah diombe ki enak temenanan. Itu deres langsung saking napa? Saking napa legen niku? Senes saking lopo, tapi saking siwalan. Siwalan niki ental. Siwalan niku tahu daerah siwalan. Nah, niki mengke sing kundur lewat Tuban gitu niki. Mungkin kapan-kapan kan ngasto siwalan. Nggih, mungkin ben ngertos siwalan. Enak Pak siwalan niku, Pak. Sing mboten entek sialane. Nek siwalan enak saestu. Di daerah niki kenyil-kenyil iki lho. Kenyil-kenyil. Nggih, pun nate nggih Tuban, daerah Tuban banyak sing wite apa wohe sak menten-menten. Wohe sak menten siwalan. Enak niku enak.
Jadi ngelene cerita panganan nggih poso-poso. Jadi kalau seandainya itu proses menjadi cukaknya itu sendiri, artinya tidak dengan memasukkan benda lain, maka itu menjadi suci. Ngoten nggih. Fa in turiha fiya sayun fa in mongko lamun turiha den lebokake fiya ing dalem khamr apa sayun suwiji-wiji. Qabla takhalluliha ing dalem sadurunge berubahe. Napa khamr berubah dadi cukake khamr ngoten nggih. Qabla takhalluliha maknane ini ngeten mawon. Qabla takhalluliha ing dalem sadurunge dadi cukake khamr. Ngoten. Walau tohiran lan senajan suci. Suci niku maksudnya saeknya niku nggih. Jadi misalnya ana khamr jenengan leboni zat lain atau benda lain untuk merubah khamr itu jadi cuka. Kalaupun benda lain yang Anda masukkan itu adalah suci. Wa baqiya fiha, wa baqiya lan benda itu tetap di situ, wa baqiya lan tetap apa syai'un fiha ing dalam khamr hatta takhallalat sehingga dadi berubah apa khamr lam tadhur berubah dadi cuka nggih, lam tadhur mongko mboten suci, lam tadhur mongko ora suci apa khamr. Jadi kalau ditambahkan zat lain, khamr itu kemudian menjadi cuka, maka itu tidak menjadikan suci. Tapi kalau berubah dengan sendirinya, maka itu menjadi suci. Dan ini nek jenengan teng Tuban iki kira-kira tukune niku pas legene napa pas khamre napa pas cuka. Ya sebab legen niku bisa dienggo mabuk. Maksudnya legen yang sudah menjadi khamr itu loh. Tiyang mriku kan mabuke ngangge niku, Pak. Mboten kok ketan ireng ngoten nggih. Napa topi miring mboten. Jadi ngangge legen sing berubah jadi khamr itu. Jadi prosesnya kan legen, khamr terus cuka. Biasanya ngaten. Ya. Nah, kalau cuka halal. Kalau tanpa ada zat tambahan lain gitu. Legen. Nggih halal nggih penak. Lah sing mboten angsal niki sing khamr niki. Ketika berubah menjadi khamr maka itu tidak diperbolehkan. Ngoten nggih. Mun cekap ngoten, mbok menawi wonten pertanyaan monggo. Mbon. Ampun nggih. Ampun Pak Budi pun guyu niki berarti mbon ngoten nggih. Wah nggih, soalé ajeng kula terasake mengke bab niki bab manjing bab salat nginjang. Nginjangi manjing bab salat termasuk menentukan waktu. Nek kula sakniki kan penak enten jam nggih. Kula panjenengan enten jam. Nek riyen mboten enten jam terus pripun. Jadi sebenarnya untuk menentukan waktu salat itu bukan jam. Matahari itulah untuk menentukan waktu salat. Gitu. Dan nek jam nggih nek jame murup. Lah nek mati, ini mati kabeh. Gak iso nentokke wektune salat. Gitu. Monggo. Niki jame mboten mati to. Jadi niki ngomong jam niki berarti jam pira Pak saiki ngaten to. Berarti najeng rampung nggih. Pun benjing insyaallah bahas tentang salat, mumpun manjing tenggene wekdal salat nggih. Mugi-mugi ingkang sekedhik menika saged manfaat, kirang langkung nyuwun ngapunten wallahu a'lam bissawab. Monggo kita akhiri kanthi doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nastaudi'uka ma 'allamtana farduddu ilaina inda ihtiyajina ilai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.